Cinta. Pokok cap cinta. Loh, gara-gara cinta awak emriang ketemu korong sing disenengi waras maning. Sora ketemu opna maning. Mergane cin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man 'adama maulidi kuntu safian lahu yaumal qiyamah. Wa qala aidan, man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Allahumma Allahumma ya rabbal. Amma ba'da, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula hormati kula ta'zimi ngarsanipun Bapak Haji Zainal Arifin, ingkang tansah kula hormati Romo Kiai Nur Kholik, ingkang tansah kula hormati sedaya sang janing kiai, para alim, para kiai, Pak Rosidin yang saya hormati, ingkang tansah kula hormati keluarga besar Ranting Karang Tengah, Dewan Suriah dan Fidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekanita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, pemuda Pancasila yang saya hormati, yang saya cintai sedaya para santriwan santriwati, wali santri wontening Cilongok, wontening Desa Karang Tengah, dusun Karang Tengahipun Karang Nangka, nggih Grumbul Karang Nangka. Godong selada, godong elayu, karang nangka, I love you. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati keluarga besar masyarakat Grumbul Karang Nangka, jamaah Masjid Nurul Islam yang saya banggakan, yang saya hormati, warga masyarakat Karang Tengah, umumipun masyarakat Cilongok sekitaripun yang saya hormati. Ingkang tansah kula hormati pemerintah Karang Tengah, Bapak Kepala Desa ingkang mewakili, Bapak Carik, Bapak Kadus, Pak RW, Pak RT seluruhnya ingkang tansah kula hormati, Bapak Kepala Desa dalam sedaya perangkat, semua perangkat, seluruh perangkat serta seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar sah, alhamdulillah. Lan sedaya para rawuh warga masyarakat Karang Nangka, Desa Karang Tengah, masyarakat Cilongok sekitaripun ingkang tansah kula hormati, lan sedaya para rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, nahdin nahdiat, rahimakumullah. Allahumma monggo Pak Bu kula dirikaken sareng-sareng menekung kucing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat salam tercurah dumateng baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunyo tumukim bincang wonten akhirat. Allahumma pengajian akbar dalam rangka memperingati maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad bersama Ranting Karang Tengah luar biasa di ibu bapak wong siki wulane wis ora wulan Rabiul Awal, wulane wis ora wulan mulut tapi wulane mlebune bakda Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sadran, Puasa.
ada dua bulan Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Maulud karo ba'da Maulud. Rong wulan kulon jenengan dur-duran acarane peringatan Maulid Nabi Mulud dan sing diwaca Maulid Al-Barzanzi, cara wong desa perjanjenan. Ya mungkin perjanjen sing diwaca Maulid Al-Barzanzi. Ibune seringnya ya, ayo pada mangan ngaji, acaranya apa? Perjanjenan. Oke. Perjanjen Al-Barzanzi. Sing ngarang sinten Bu? Syekh Ja'far Al-Barzanzi, Imam Ja'far Al-Barzanzi. Barokah mangkat mulutan muji-muji dateng Kanjeng Nabi, lare-lare sing diwaca Maulid Simtud Duror atawa Maulid Dibai atawa Maulid Al-Barzanzi. Sing kabeh mau intine adalah kenal karo Kanjeng Nabi, tapi kudu ana sing ngenalaken. Ana kalimat laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Laula murabbi nek nang karang tengah, karang nangka, ora nana murabbi ruhina, guru-guru kita sing mengajarkan siapa Gusti Allah. Apa sifate Gusti Allah? Sifat wajib pira jai sepira ngenalaken Gusti Allah ora bisa sapa-sapa nek ora para guru-guru kita, para kiai. Laulal ulama nek ora ana ulama nang karang tengah, lama arufnal anbiya, kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kados nopo sedangkan Kanjeng Nabi fotone ora ana. Sing tau ngimpi, ibune tuh ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, Bu. Lah nek ngimpi ngimpi ketemu siapa? Oh iya. Ngimpi ketemu gue? Iyalah. Paling boleh yang ngimpi dicokot wedhus. Nek jenengan ngimpi ketemu Kanjeng Nabi niku bener-bener Kanjeng Nabi. Soale setan jarene pinter mimba rupa, malik wujud kaya ngapa, setan tidak diizinkan oleh pangeran nyerupai Kanjeng Nabi sekalipun manggone nangim. Dadi nek ibune ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, berjumpa memandang wajah Kanjeng Nabi, itu bener-bener Kanjeng Nabi. Pun sekalipun kulon jenengan weruh Kanjeng Nabi di dalam mimpi, hukumnya haram untuk melukiskan wajah Kanjeng Nabi. Kepriwe kenal karo Kanjeng Nabi? Fotone ora ana, gambare ora ana, pajangane ora ana, angger gambare nyung pirang-pirang. Gambare Pak Joko Widodo akeh, gambare Pak ini itu sing jaman sikana potret ana HP ana kamera pirang-pirang. Kanjeng Nabi diajak mending difoto, dilukis mawon, ndak boleh, hukumnya haram. Digawe literatur, literatur malah dadine penistaan. Digawe kartu niko lho malah penistaan, ndak boleh. Lha kepriwe kenal karo Kanjeng Nabi? Ya maca kitab arane Maulid Al-Barzanzi sing dikarang Isaindan Imam Ja'far Al-Barzanzi. Mulane diarani kitab Maulid Al-Barzanzi, wong sing ngarang adalah sinten? Imam Ja'far Al-Barzanzi. Nek mboten maca Maulid Simtud Duror, sing ngarang sinten Bu? Boten ngertos. Deling-eling sing ngarang Maulid Al-Barzanzi Imam Ja'far Al-Barzanzi, sing ngarang Maulid Dibai sing ngarang adalah Imam Wajihuddin bin Muhammad Ad-Dibai, sing ngarang Maulid Simtud Duror sing ngarang adalah Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Baleni 1000. Nyawer. Sing ngarang Maulid Al-Barzanzi Imam Ja'far Al, sing ngarang Maulid Dibai sinten? Syekh Wajihuddin bin Muhammad Ad-Dibai. Sing ngarang Maulid Simtud Duror, sing ngarang adalah Imam Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi.
dadi kenal nek ndak ada maulid sing tuturor nek orang ana maulid al-barzanji kulon jenengan bingung Kanjeng Nabi sifate kaya ngapa ya Jeneng Nabi sih kepriwe ya ra bisa kenal karo Kanjeng Nabi ndak ada para habaib ndak ada para ulama mulane ada kalimat laulal ulama lama arafnal anbiya laulal ulama nek tidak ada ulama wonten ing Cilongok lama arafnal anbiya kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng bisa kenal Kanjeng Nabi kenal langsung ora bisa maka melewati guru-guru kita ulama-ulama kita yang ilmunya sampai kepada para sahabat sahabat kepada Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi kenal Kanjeng Nabi jeneng Nabi sifate kaya ngapa sing diwaca mulid al-barzanji siji Kanjeng Nabi nalikane lahir jare al-barzanji diterangaken jeneng Nabi gandane wangi padahal urung ana reksona tapi kok gandane lahir Kanjeng Nabi wangi beda makhluk liyane Kanjeng Nabi memang spesi beda karo liyan beda karo bayi masyarakat Cilong masyarakat Karangteng terutama Karang nang ora wangi tapi mambune bayi lahir mambune napa Bu amis kula getih putih getih abang kula campur ini itu dan sebagainya usus dan sebagainya ceruan amis nek Kanjeng Nabi gandane wangi jare sinten maulid al-barzanji singarang Imam Ja'far al-barzanji nomor loro lahir Kanjeng Nabi babar blas orang anak kotoran beda masyarakat bayi-bayi nalikane lahir nang karang nang upile sejeruk lho kok bisa beli sejeruk-jeruk ibu nenek maring pasar tuku buah tuku jeruk takun karo baku lebo jeruknya sekilo pira? 30.000 pira? 30.000 ten yang larang temen jeruk seupil-upil 30.000 jeruk kejere seupil berarti asli nih anak upil sejeruk ya ngapa jeruk isine kotoran Kanjeng Nabi babar blas ranana upil ndak ada umbel ndak ada kotoran lah kulon jenengan kudu sadar diri sadar rai sadar posisi beda karo Kanjeng isine kulon jenengan ora sapa-sapa ora kiai ora sapa-sapa saliyane Kanjeng Nabi menungsa isine kotoran kabeh jangankan kotoran jenenge bae menungsa menungsa maknane menung-menung kadang ora rumangsa jenenge bae menungsa menus-menus sing kakean padahal ngaku dek-dewek alhamdulillah isine kotoran metu sekang mripat luh lan ketepe metu sekang kuping banyulan kop metu sekang irung sing garing jenenge sing telus jenenge iku kabeh dadi banyune balane metu sekang mripat luh lan ketep metu sekang kuping banyulan kop apal temen Bu metu sekang irung sing kering jenenge sing telas jenenge iku kabeh dadi banyune Gusti Allah iku siji ora ana kang madani tanpa ibu tanpa bapa tanpa garwa tanpa putra tanpa dulur tanpa kanca uga tanpa sapa-sapa Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya Gusti Allah iku ana kita kabeh kudu percaya khairal bari nazara ilayya I'm
Karo Kanjeng Nabi sing nomor telu, Kanjeng Nabi nalikane lahir sampun dalam keadaan ngagem celaka, wis celakan. Dadi nek wong urung ngaji, nek ana wong lanang nganggo celak, jarene diarani ben dhe'e orang ngerti. Nalikane Kanjeng Nabi lahir sampun dalam keadaan ngagem cel, berarti ngagem celak sunah ora lanang ora wat. Wong Kanjeng Nabi lahir sampun dalam keadaan ngagem le. Sing nomor 4 singarane apa Bu? Singarane tuma. Apa? Ibune duwe tuma. Mboten. Singarane tuma ora wani manggon teng mustakane Kanjeng Nabi. Lah kula jenengan malah singarane tuma. Yap yap ban tuma pating jligang jligrang jligrang nang sirah kula jenengan. Mulane nek sirah kula jenengan esiana tumane ora kena som. Mbok jenengan pangkate dura kaya ngapa tetep kalah karo tuma. Kok bisa? Tuma kuwe hewan sing paling kendel. Kok hewan sing paling kendel? Satu-satunya hewan sing gelem lan wani ngidek-idek sirahe mertua. Mantu yang pangkate dura kaya ngapa ora wani miru tuma. Tuma kok dengan pedenya yab-yaban jeligrang-jeligrang ya nang kono ngendruk, ya nang kono ngising nang sirahe mertua. Mulane ora kena sombong wong nyata niku lho jenengan tetep kalah karo tum. Jeneng Nabi babar blas orang ana tumane. Ndak ada kotoran teng mustaka, tapi ning isih ana tuman niku lho jenengan yang ngendruk tuma nggo ngising tuma. Mulane ora pantes sombong nang cilong. Sing berikute tuma hormat Kanjeng Nabi. Sing berikute laler.
laler mabur ora pandang bulu isine gawane kotoran gawane kuman gawane bakteri nembe kang klepong menclok maring panganan nembe kang tai lancung maring panganan isine kotoran-kotoran sing digawa karo laler laler ora wani menclok dateng badane Kanjeng Nabi ora mung kuwe Bu laler ora wani menclok dateng unjukan lan daharane Kanjeng Nabi laler baik ngormati Kanjeng Nabi lah kula jenengan wis rong wulan mulut karo bakta mulut jajal diatung Bu mangkat ngaji acarane muludan ora mung nang karang tengah manggon nang batu wonten diparani manggon nang kurung ayam kae wingi ya langgong sari mangkat pengajian mulu dan tipa rani manggon nang pageraji tipa rani senang tipa panan acara mulu dan mergane cinta karo Kanjeng Nabi mangkat ngene apa nggih mergane niate seneng mahabbah demen karo Kanjeng jajal diitung wiwit Rabiul awal siki bakda mulut diitung rong wulan sekie kulon jenengan mangkat mulut dan wis ping pirabu wis ping kathah bola bali wis pirang-pirang ora kena diitung saking demene karo Kanjeng sedangkan kula matur Kanjeng Nabi ora digawekna acara mulut dan Kanjeng Nabi tetep mulia ana mulut dan orang ana mulut dan Kanjeng Nabi tetap mulia jenengan macal berjanji tawane orang Kanjeng Nabi tetap mulia orang maca Kanjeng Nabi orang kurang-kurang mulia nih diwaca ya orang nambahi mulia saking penjenengan kenapa sing mulia na Kanjeng Nabi adalah Gusti Allah mulut dan orang mulut dan Kanjeng Nabi tetap mulia orang merga kulon jenengan sing mulut dan orang merga kulon jenengan jenengan sing gawe acara pengaji justru bisa nekulon jenengan gawe mulutan kue lagi ngalah barokah ben kecipratan muliane Kanjeng muliane Kanjeng jangankan kulon jenengan kenal karo Kanjeng Nabi wong nyata ninjeng Nabi dawuh man hadhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah apa Bu bal ini jajal man adzoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah bal ini di bal ini malah ditirukna man adzoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah man adzoma sapa wonge mengagungkan menghormati mulyakna maulidi kelahiranku kata Nabi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah mangka masyarakat karang nangka angen-angen ni arep-arepe adalah nampak syafangate Kanjeng jangankan kulon jenengan sing kepengin syafangate Kanjeng Nabi aja maning menungsa menurut riwayat saking Imam Al-Bazzar suatu ketika kota Madinah apa Bu kue ana pasar ana apa peken-peken iya peken pasar tapi nang kono geger moer sebabe ana onta apa onta edan edan cara karang nangka siapa kentir apa mening gemblung ya wis kentir gemblung sedeng apa maning stres wis ana werna lah wis sing kurang seon dan jebak kenya oke kentir gemblung sedeng werna-werna edan anah onta kok edan peloyan pelayon nganang ngene nyruduk nganang ngene ngamuk anak onta ngamuk anak onta ndrugal orang nganggo tatanan mergane ontane edan anak Kanjeng Nabi wonten Kanjeng Nabi takon sahabat pripun Kanjeng Nabi kae geger-geger nang kana anak apa nika wonten unta edan Kanjeng Nabi anak unta gemblung anak unta kentir oh kaya gue ngamuk teng riku Kanjeng Nabi jeneng napa mriku mriku mbok keseruduk
Jare Kanjeng Nabi, ora nyong kudu nganah, aku kudu nganah menghentikan ngamuke onta. Ampun mriku-mriku Kanjeng Nabi, mbok mangke panjenengan disruduk, ora bae. Sahabat, aku kudu maring nganah niliki onta sing jarene it. Sapa sing edan? Boleh ngomong onta karo onta. Alhamdulillah. Jeng Nabi ora kena dipenggak, sahabat ora wani menggak, bisane mung gawe pager betis priwet carane ben onta ora nyruduk. Tapi ya pada kami gilan kabeh, Jeng Nabi biasa saja santai menghadapi onta edan. Begitu Kanjeng Nabi melampah-melampah-melampah mereki onta, ontane sumerep weruh Kanjeng Nabi, ontane melayu menghampiri Kanjeng Nabi. Delalah makem banget. Nek ora makem sikile onta yang nrutu Kanjeng Nabi, melayu banter. Langsung sreset tengah repe Kanjeng Nabi, onta sing jarene kendir edan gemblung langsung nyucup samparane Kanjeng Nabi. Jarene ontane edan jebule, begitu onta weruh Kanjeng Nabi langsung melayu menjumpai Kanjeng Nabi, langsung nyucup samparane Kanjeng Nabi. Kaget sampe sapa wong sing ora kaget, dipegang ndase onta, ndel lah ya mongko hewan iki. Dipegang kepala onta, ndase onta karo Kanjeng Nabi, astane Kanjeng Nabi megang kepala onta, ontane langsung sirahe berhadapan karo Kanjeng Nabi, langsung teng telinga Kanjeng Nabi cara-carane ontane krisik-krisik kepada Kanjeng Nabi. Oleh krisik-krisik kaya kiye, biar silaturahmi tidak putus, minjam dulu 100. Masa onta nyili duit. Krisik-krisik kan teningki Kanjeng Nabi, kepriwe onta? Kulo jane niki ora gemblung temenan, kula niki ora edan temenan. Lho kenang apa onta kuwi ngamuk? Kula niki pura-pura kentir, kula niki pura-pura edan. Krisik-krisik telinga Kanjeng Nabi, kula niki pura-pura kentir, kula niki pura-pura edan. Lho sebabe apa ta onta? Anu Kanjeng Nabi, kula niki onta wis tua. Kula lho iso dela-dela kerokan. Kula niki tua ora kaya zamane nyong enom Kanjeng Nabi. Nyong enom cara masyarakat karang nangka ya kaya Raden Gatot kaca, gawa pirang-pirang ton ora masalah, gawa pirang-pirang kintal ora masalah. Wong nyong tua Kanjeng Nabi wis ringkih, ora kaya zaman nyong enom melayu adoh nyong ora wedi, gawa barang akeh nyong ora wedi. Wong nyatane nyong sidik daya lesik nyong sora wiyaga Kanjeng Nabi. Nyong wis kaya kiye posisine jaman nom cara masyarakat karang nangka jerene satria Pringgendani Raden Gatot Kaca, otot kawat balung wesi, driji gunting sikut petel kulit tembaga, rambut ya kawat bendrat uyuwe solar entu TLPG. Ya Raden Gatot Kaca, begitu nyong setua kepriwe Kanjeng Nabi lah, mulane ora kena sombong jaman nom ta. Ya sapa wong ngerti kepret, sapa wong ngerti antem jaman nom siki barang tua lah. Melayu-melayu nang gunung kono curci pendokan apa melayu ado parane ora masalah. Sinom barang wis tua ngubur-ubur putune konatus wis menggeh-menggeh mengkis jaman nom daya untung gue nyokot watu, watune pecah barang untuk siki tua gue nyokot apem untune copot. Nyong wis tua Kanjeng Nabi laring ke awak kayak kaya surat kongang ora wiaga gawane abot apun Jeng Nabi. Kula kaya niki jan wis tua anger nyong nom ora apa-apa, nyong kuat ora apa-apa, nyong wis tua Kanjeng Nabi seperana kong gawani barang atusan kilo kintalan Kanjeng Nabi. Nyong wis tua tapi sing ngingu kula langka pengertiane. Nyong wis tua wis marem mikul barang-barang tontonan, mikul barang-barang kintalan atusan kilo puluhan kilo aduh parane aduh gawang go dagang aduh kaya nyong marem. Nyong wis tua singgung nyong langka melase Kanjeng Nabi kepripun? Oh kaya gue, daripada nyong kon gawani atusan kilo kintalan mending nyong aluwung pura-pura edan ben ora kon gawani barang puluhan kin atusan kil yuna punggi. Jeng Nabi ngundang sahabat jebule pemuda dari sahabat Ansor. Butuh Ansor kiye
sahabat Ansor kan anak mah muhajirin karo Ansor. Lah diundang siapa sing duwe unta nggih? Kula Kanjeng Nabi dari pemuda Ansor, sahabat dari pemuda golongan Ansor. Oh iya Mas, kiye ontane ora edan temenan, ontane pura-pura edan. Lho mergane napa Kanjeng Nabi? Mergane kowe dadi wong langka rasa prikehewanan. Ora ana rasa kehewanan, kewan lah mbure tetep duwe rasa kesel, tetep duwe hati, duwe naluri, walaupun kewan ora duwe akal pikiran, tapi sing arane kewan ya duwe naluri, kewan ya duwe kebaikan, kewan ya duwe naluri, kewan ya duwe rasa melas. Masa kowe dadi manusa ora duwe rasa melas, walaupun kewan ora duwe akal, tapi tetep yang namanya hewan punya naluri, karena punya naluri duwe rasa melas, apal karo sing dina-dina ngempani, apal karo sing dina-dina ngadusi, apal karo sing dina-dina ngrum mati, tapi kok langka melase. Wis dibantu seperan-seperane mikul dagangan kaya ngapake, seperan-seperane kesel, kiye ontane cara kuene demo. Mogok kerja lantaran napa? Pura-pura edan. Mergane napa? Kiye ontane pura-pura edan, milih edan pura-pura kentir daripada dikon gawani puluhan kintal, atusan kilo wis ora sanggup mergane ontane wis tua. Kaya niku Kanjeng Nabi. Iya, akhirnya kesepakatan adalah demi panjenengan duka Kanjeng Nabi, niki pemuda Ansor, demi panjenengan duka Kanjeng Nabi, kula bersumpah kula bakal ngingu onta sematine, tapi selama hidup nang alentune ge onta tekon mangan sing enak, turu sing kepenak, tuku kena kasur. Pokoke mangan sing enak, turu sing kepenak, ora kon kerja. Ngono kari mangan-mangan, nginum kari nginum, turu kari enak mangan turu, menikmati masa tua. Mergane saking senenge karo Kanjeng Nabi sing duwe onta, sekalian ontane juga hormat dateng Kanjeng Nabi, ngerti karo Kanjeng Nabi, begitu teka langsung nyucup samparane Kanjeng. Lagi onta bae ngormati Kanjeng Nabi, apalagi masyarakat Cilong, masyarakat Karangteng, masyarakat Karangnangka sing nyata-nyata dadi umate Kanjeng. Maca mulid Simtuturor, maca mulid Albarzanji, maca mulid Tibai, mergane apa? Memuji dumateng Kanjeng Nabi ben tambah kenal karo Kanjeng. Setelah kenal timbul rasa cinta karo Kanjeng. Man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing nglakoni sunnah-sunnahku kata Nabi, faqad ahabani mangka wong kuwi bakal tak tersenani, tak demeni. Wa man ahabani lan sapa wong sing tak demeni jare Nabi, kana ma'i fil jannah. Mangka wong iku masyarakat Cilongo Karang Nangka Karang Tengah besok bareng-bareng karo aku Kanjeng Nabi. Allahumma. Ditambah lagi sini adalah solawatan awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum alayya solatan. Masyarakat Karang Tengah, masyarakat Cilongok, masyarakat Karang Nangga sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi sinten Bu? Apa sing kacamatane bunder? Apa sing skin kere larang? Apa sing untune nganggo bel? Untune dipager? Apa sing bedake 7 meter kandele? Apa sapa wong sing paling berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi? Aksaruhum alayya sholatan, ya kue masyarakat Karang Tengah. Aksaruhum alayya sholatan, wong sing paling akeh memperbanyak rutin anggone seneng maca so, maca so. Allahumma. Kita buka dari bacaan kitab Durratul Fawaid karangan Bunyai Haja Umi Sa'adah Meranggen Demak bin masyarakat Cilongok kluberan berkae Kanjeng Nabi lantaran karomah wali-waline Allah. Allahumma. Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad ya alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala
عليه وسلم Mas Angel gal yakutu bainal hajar kula karo Kanjeng Nabi jenengan karo Kanjeng Nabi ibarat seperti batu kula niki watune Jeng Nabi adalah mutiara gal yakutu bainal hajar seperti mutiara di antara batu-batu
Watu nene kukulon jenengan, mutiara nene kukanjeng Nabi. Kulon jenengan kon niru mutiara, kon niru kanjeng Nabi. Angel nopo angel, abot apa abot, tapi oranana barang abot, nek landasane siji mahabbah cinta karo kanjeng Nabi. Rasa dua-dua kulon jeneng nek lagi cinta karo si A, lagi cinta karo anak, cinta karo bojo, yang namanya cinta aslinya tidak butuh alasan. Nek cinta kau isi mengatakan alasan, belum benar-benar mencintai. Yang ngono takoni maring bapak, pak apa bu, rikat bisane bocok ronyong gara-gara apa? Gara-gara cinta. Lah bisane cinta gara-gara apa? Ya mbu, cinta tidak bisa diutarakan dengan kata-kata. Nek jenengan ditakoni kenapa sebab cinta, masih mengatakan karena ini, berarti belum benar-benar mencintai. Inilah cinta tai kucing rasa. Apa iya? Cari tai kucing rasa coklat sih. Karena cinta, apabila mendung hitam sudah di atas kepala, jangan halangi hujan akan turun. Apabila angin berembus kencang, jangan halangi daun kering rontok berguguran. Dan apabila senyummu sudah membekas di hatiku, jangan halangi aku untuk selalu rindu dan cinta kepadamu. Sebab becin. Gara-gara cin. Apapun nik landasannya cinta, tapi nik cinta sih ngomong alasan urung bener-bener mencintai. Takoni bapak, pak, rika bisa nih bujuk ronyong gara-gara apa? Gara-gara cinta bu. Dah bisa nih cinta gara-gara apa? Ya gara-gara keringatmu sing kecut. Nek esi ngomong anak alasan gara-gara keringat sing kecut. Mengko nek keringete wangi berarti wis ora sida cin. Gara-gara ireng. Nek wis ora ireng berarti ora cinta. Ilang alasane menjadikan ilang sebab rasa cintane. Dadi arane cinta ora butuh alasan. Ibu nggih? Cinta tidak butuh dan tidak membutuhkan alasan. Kocap cinta mbok abota kaya ngapa dilakoni. Ana kata-kata dari orang Jawa, senajan kelinglingan gunung, kaya ngalor nang gunung, wong tresno mesti ngulade, cinta mesti mencari. Nyabrang segara wedan, wedang kue panas kok segara, lautan api-api, lautan yang berapi. Lebur lulu sun lakoni, dadal jual tak lakoni dek demi kamu. Tai kucing lah, tai kucing. Umpama ora kelakon, ngupaya suka mati. Gara-gara cinta nek gunung akan kudaki, lautan akan kuseberangi, tapi masjid kau lewati. Pret. Cinta pokok cap cinta le. Gara-gara cinta awak emriang ketemu korong sing disenengi waras maning, sora ketemu opna maning, mergane cin. Lah cinta itu kita terapkan cinta karo kanjeng Nabi. Abote kayang apa sunai kanjeng Nabi orang nana barang abot kalau landasannya sudah dikatakan tentang jin. Maka yang pertama hadir kulon jenengan wontenet papan meniko lagi nambah-nambah mahabbah kita, rindu kita, cinta kita dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Contoh, suatu ketika kanjeng Nabi lenggahan, ana wong nembe panen buah anggur. Suwe ora pao, suwe ora woh anggure, delalah panen delalah woh. Saking senenge cintane karo Kanjeng Nabi, tur saking senenge anggure woh, wong ini kunggawa wujude nampan. Nampane rada gede ya kaya nampan ge stainless kaya ya. Contoh, ge nampan isine anggur. Ki gambare. Ya gambar anggur kembok ya. Dilala ya pas banget ya. Langka anggure ya gambare bae ora apa-apa. Men ora apa-apa kon mangan gambar.
Pung anu bakul buaya tutup iza. Iya. Bakul buaya pada mangkat ngaji dadi ora bertoko iza. Ya gambar kene dene gambar anggur ya. Kanjeng Nabi digawani nampan rada gede ya kados niki. Isine anggur manis, ana sing ijo, ana sing ungu, ya ana sing ireng. Tapi ki anggure warnane meling-meling tok iya. Anggure warnane meling-meling. Ya Allah. Ana wong saking senenge karo Kanjeng Nabi, kelingan karo Kanjeng Nabi. Oh, ki Kanjeng Nabi seneng buah. Kanjeng Nabi suka buah. Panen anggur. Iya anggur ya, ya. Panen anggur, anggur, anggur ya muntruk-muntruk. Ora tipis kaya gini. Anggur. Anggure muntruk, mundung-mundung akeh. Ndeh, ora tip, ora munggam. Ya Allah. Luar biasa. Ana wong seneng karo Kanjeng Nabi, kelingan ah, ke Kanjeng Nabi seneng buah. Tegawakna wong nyung nempe panen anggur nyung duwe buah anggur digawani buah karo sahabat tadi. Gawa. Kanjeng Nabi kan lagi lenggahan, ngaten iki kan? Ya. Ditawari anggur. Kanjeng Nabi, monggo kula turi dahar anggur. Comot. Ini namanya ki lagi kon membayangkan suara apa bolak-balik maning ya. Ya iya bolak-balik iza ngirit sih panitiane. Ya ora kena kaya kuwe, Bu. Ora kena kaya kuwe. Lah, kembali ke pengajian sayangku. Ya. Dicomot siji seblinde. Kita titik ke disit kudune menambrol dicomot karo Kanjeng Nabi wong ditawari makanan bujute buah karo sahabat tadi Kanjeng Nabi dengan wajah tabasam. Memang karakter Kanjeng Nabi itu wajahnya adalah tabasam, tersenyum, bombong, gembira. Tidak ada wajah merengut yang terpancar dari wajah Kanjeng. Ora tau merengut, ora tau besengut, ora tau nyeluntrut. Niku Kanjeng Nabi. Sapa wonge weruh Kanjeng Nabi, kepancar wajah Kanjeng Nabi, ikut melu ketularan ketersenyum Kanjeng Nabi. Dicomot buah anggure set, didahar karo Kanjeng Nabi. Ya, didahar karo Kanjeng Nabi. Ora ambrol kok ya. Didhar oleh Kanjeng Nabi. Klethus takon Kanjeng Nabi, "Eca napa mboten?" "Enak." "Enak." Kan ora takon legi orane, "En, enak." Lah nek ana nggih malih Kanjeng Nabi nyomot maning siji. Didhar karo klethus karo Kanjeng Nabi. Eca Kanjeng Nabi enak niki jan luar biasa. Nek aja nggih mali Kanjeng Nabi dicomot siji-siji rampung sampai habis. Kejanggalan pun ada. Kejanggalane apa? Kanjeng Nabi ledahar saking enake ora kelingan nawani sahabate yang lain. Rampung Kanjeng Nabi ngendika karo wong sing gawa anggur, Kanjeng Nabi seneng, Kanjeng Nabi gembira, sing gawa anggur ya tambah gembira wong Kanjeng Nabi resep. Kanjeng Nabi menikmati buah anggur yang dibawa orang tadi, enak Kanjeng Nabi, jos, luar biasa. Wah, kaya ngapa bungae, kaya ngapa bombonge wong sing gawa buah anggur.
Wonge Bali sing gawe anggur dengklek-dengklek saking senenge. Anggur apa granat iki. Ki nembe panen nggih, Bu nggih. Panen jenengan. Oh. Apik temen ya. Ki asri apa ora sih? Wah, jajan watum. Wah, asli. Bismillahirrahmanirrahim. Legi banget, Bu. Manis kaya sing gawa miki. Wis ya, Bu ya. Nyata. Barang dia ora-gorak ambrol ya. Soale gedene pada. Gedene pada. Ambrol rezeki mungkin. Wong sakti banget ya, wong sakti ngurak-urak nampan langsung ambrol langsung meneh. Kaya ngapa jos. Ki karang tengah hebat. Jonge yang ngerti lho papat-papat ya sisi dong. Iya. Wis ya. Nggawa anggur didar karo Kanjeng Nabi tuk siji setunggal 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 eco Kanjeng Nabi enak. Kanjeng Nabi seneng sing gawa anggur tambah seneng sing gawa anggur balik ayo iki ibu-ibu iki. Iya. Yeah. Wong mikin nyong nyicipi seneng banget ibune tambah seneng. Ya Allah, guse seneng resep. Ngesuk tekawan 5 kilo. Iya kowe. Iya kowe. Lah, kuwi contone kaya niku. Barang wonge pergi yang gawe anggur pergi Kanjeng Nabi niku ditanya sahabat, anak kejanggalan kejanggalane apa? Kanjeng Nabi nek dahar apapun tetap nawani sahabat walaupun sahabat mboten derek dahar minimal Kanjeng Nabi tetap nawani tawa-tawa wong niku sunnah ya Kanjeng. Tapi hal ini Kanjeng Nabi ora tawa-tawa, ora jere sahabat arep apa ora mboten. Jeng Nabi menikmati sendiri buah anggur tadi dengan lahap dan enak nikmat menikmati sendiri wonge lunga sahabat nembe wanita kon. Kanjeng Nabi, anapa sahabat, kenang apa jenengan mboten nawani gula, bukan kasunan jenengan, adalah nek jenengan dahar mesti tawa-tawa, sekalipun orang melu mangan tapi tetap tawa-tawa. Oh kaya gue ngerti sahabat, nopo Kanjeng Nabi, kenang apa nyong ora nawani kowe, nggih Kanjeng Nabi, mergane ke mumpung melu ngaya, nggih Kanjeng Nabi, anggure kecut banget. Tapi ke legi banget. Manis banget, cilik tapi manis. Anggur kaya kedele. Cilik tapi legi lho Bu, wong Jawa ki kaya gue, wong Jawa cilik tapi jos. Wong Jawa, pokoknya nek wong Jawa apa-apa kebagian sing cilik-cilik. Ndruk, asale ndruk Jawa mesti cilik. Nek ireng Jawa, gula, gula ireng, gula Jawa. Gandul sing apik diarani gandul California. Ayam nek gede jere ayam Bangkok. Diaku ning kanan-kanan, tapi nek cilik-cilik diaku kena wong Jawa. Ya mergane wong Jawa cilik-cilik. Tapi kan atos. Japa serana tapa, japa serana tapa, cilik tapi sekti, wong tanah aja, cilik tapi legi. Iye, yeah. Alhamdulillah. Rasane kecut banget sahabat. Lah, pripun Jeng Nabi? Kenang apa nyong ora nawani kowe? Aku kuwatir kaya iki. Pripun Kanjeng Nabi? Aku menikmati buah anggur masih bisa ngerem wajahku, rasaku tek emong rasane wong sing gawa anggur nyong tek alem anggure mergane ora kenang nyek panganan, ora kenang nyek pangan kadangkala kita kan kadangkala dadi bocah ya jane bercanda tapi dinyek enak apa ora? Pahit. Enak apa ora? Pahit. Pahit entong. Niku jenenge ora mboten pareng nyek pangan, panganan mboten pareng nyek pangan, panganan. Nek wis dinyek ora kena dipangan. Nek dinyek wis ora kena dipangan, dinyek dipangan. Lah. Apa miki? Anggur. Rasane kecut banget.
aku kenang apa orang nawani kowe, aku khawatir mbok mengko aku nawani kowe delala kowe melu mangan, delala kowe gelem, kowe melu mangan, kemudian mulutmu ora bisa direm, mesti nekecut banget, keprucut omong, ganggur kecut teman kayak kelek. Nek kowe ngomong kayak kowe, mengko yang singgawa anggur atine tersinggung. Sedangkan wong singgawa anggur niate nyeneng na aku, niate kepengin bombong atine, atiku atine kan melu bombong. Nyong kuatir nek kowe melu mangan sahabat itu apa-apa, udu pelit itu apa, mergane nyong kepengin jaga ati. Wong singgawa anggur niki sifate Kanjeng Nabi, mikirna ati lan mikirna rasa sifate Kanjeng. Ilmu-ilmu tadi tumurun kepada para ulama. Kenapa ulama teng Cilongok mengamalkan al-ulama yang duruna ilal ummah bi'ainir rahmah. Seorang ulama adalah siapa saja sapa bae sing duwe ilmu, kemudian memandang siapa saja umat Kanjeng Nabi bi'ainir rahmah, dengan penuh kacamata kasih sayang. Contoh, contoh Sunan Kalijaga niku kan biayane belangkonan, ganteng, bagus, bangir, setengah gondrong. Sunan Kali awake rada alit. Ketika Sunan Kalijaga mula ngaji, lantarane akeh. Kok senenge apa mas? Kulo senenge wong kulo petani Kanjeng Nabi. Ya, kowe walaupun petani, dina-dina nang kebon, dina-dina nang sawah, waktu muntong nang kebon ora kober ngaji, tetep kowe adalah santri petani sing seneng ngaji pripun, tapi nyong ora kober maring masjid, sembayang-sembayang, ngajine ora kober pripun ke Kanjeng Sunan, ya wis ora apa-apa, nyah tegawani pacul, kowe ngajine karo pacul. Pripun Kanjeng Nabi, tetep walaupun petani dinan-dinan tong wektune nang sawah kon ngaji maring paculnya, pacul. Niki napa maksude Kanjeng Nabi dening kula diwulang gawanane pacul? Gandeng kowe gamane pacul, kowe adalah petani, petani gamane petani adalah pacul, kowe sing dadi gegemaning iman adalah pacul, gaman genggemaning iman. Pacul carane ngipatna barang sing muncul, ngipat-ngipatna barang-barang elek sing muncul. Carane pripun? Carane ana rong perkara sing diperhatikan. Napa Kanjeng Sunan? Wesine pacul jenenge bawak, carane dengan cara obahing awak, sujud pledang-pleding rukuk dilakoni ana obahing awak. Wudhu obah awak, sujud obah awak, ruku obah awak, segabeng syariat dilakoni obah ing awak. Sawise obah awak aja kelalen, napa Jeng Sunan? Kayune pacul jenenge Doran, aja kelalen donga maring pengiran Doran. Bawak obah ing awak, syariat dilakoni, bersyariat dilakoni, aja kelalen kon padan donga wujude Doran, aja pada kelalen donga nyuwun marang pangeran, secara tidak langsung mengamalkan pacul pada pe mengamalkan kalimat Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tatur paduka kula nyembah. Bawak obah ing awak, sujude dilakoni, nembe wa iyyaka nasta'in, kon pada nyuwun Doran, donga marang pangeran dhe nyuwun karo Gusti. Ana maning Jeng Sunan, kula niki bajingan tengik. Kula niki bangsa ora enak, lha sing arep enak sampah. Pripun Jeng Sunan ben dadi wong sing apik, bocah? Pripun Jeng Sunan preman dirangkul karo Sunan Kalijaga? Pripun ora diwulang jere napa mboten? Yang pertama adalah ben kowe dadi wong top-topan nang Cilongok. Cara Cilongok barang sing top simbole adalah jempol. Jos, hebat, mantep, luar biasa. Jos, jempol. Kabeh wong kepengin diajungi jempol. Tapi wong dadi jempol kudu ana proses, dengan segala proses. Prosesnya kepripun? Orang ngelangel Kanjeng Sunan nek mulang. Patang jiri, patang jari, patang driji sebelum jempol kan ana papat. Kon ngajine maring patang driji, ana centik, ana jari manis, ana jari tengah jenenge jari penunggul, ana jari penutuh telunjuk. Ana dong ngentik-entik si penunggal paten nono
rasane dosa ngunggule sasama aja di dakwaat layo bener kandamu lali sumber ketiwasan penunggul sombong dipateni patenono wujude centik wong pengen dadi jempol ora gampang ana proses dengan segala proses siji paling dasar ing dasar nang karang nangka pengen dadi jempol carane centik paling utama adalah aja seneng otak atik barang ilian aja seneng nyolongan jangan terong akeh lugute timbang nyolong sukan jaluke daripada nyolong jangan kelewek akeh trasine wong wis watek angel tam apa iya pak jangan selada akeh mericane prawan randa ya pada jangan tumplek karo segane eh jempulek ayu ninine ya Allah lah siji jentik kita belajar urus satu ato cari Sunan Kalijaga urus satu ato cendek driji empat driji kita pelajari mendati jempol siji bocah pripun jeng Sunan lakoni cendek aja seneng otak adik bareng ilian wongi pangkat kaya ngapa ganteng kaya ngapa si seneng nyolongan ilang ajine gini mungkin si urusan nih karo nyolong nyolongan dalile wasariku wasarikotu faktong aidiyahuma cara Sunan Kalijaga centik aja seneng otak atik barang ilian centik gue ngapa yang gue dudul silit pitik centik es bisa mulia perkara centik sampun jeng Sunan ningkat berikutnya jari nih jari manis nopo tadi wong sing manis akhlak ya kaya Kanjeng Nabi gini mungki omongane berilaku nih budi pekerti nih tutur kata nih wong miki jari mas-mas hadroh ngalamate anak soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane manis omongane kapin do mulia akan marang wong tu wane kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik ditutup kaping papat ngamal anut ing ilmune mergane ngamal tanpa ilmu akmaluhu mardudatun la tuqbal ibadah tanpa ilmu ibadah sia cari manis wis pen manis pripun carane cari penunggul dadi wong sing unggul unggul apane unggul bandane nek ora unggul ngilmune nek ora unggul kekuatan digdayane sedaku apa yang kita punya duwe banda ya karo bandane lanyung rung duwe tenaga ora duwe banda duwene tenaga karo tenagane rewang-rewang kerja bakti lanyung ora duwe tenaga nyung ora duwe banda tapi nyung duwe ide gagasan yang baik karo pikiran pikirane karo ide gagasan apa yang kita punya khairun nas anfa'uhum linas api kabeke wong sing kepriwe sing bermanfaat marai maslahat nggo masyarakat nggo manfaat untuk maslahat untuk umat Allahumma ben endingnya selamat dunia akhirat Allahumma cari apa iki ge kelingking cara celongo kan cendek cendek cari manis penunggul penuduh telunjuk menunjukkan kebaikan untuk orang lain nuduhaken barang sing apik marang wong liya nembe sira dadi jempol bisa dadi jempol melewati hal empat jentik jari manis penunggul penuduh nembe kita dadi jempol wong sing jos pentol mantep hebat dunia akhirat Allahumma luar bi dan ini kemudian diwariskan kepada ulama-ulama berikutnya contoh Mbah Hadi Giri Kesumo niku duwe tamu niki piyayi ulama Demak kan alus piyayi ne duwe tamu wong apak jadi orang apak ora kep wong Demak ketemu wong apak
wong wetan ketemu wong kulon, wong alus ketemu karo wong ora bisa, sing belaka suta apa a nane. Iya iya ora, ora kaya saudara bawor. Senenge wong keturutan, butuh apa banyanding. Sandang pangan ora kurang awak waras sugih duit. Ora kaya sing wis-wis klambi siji kolo kolo. Dasar arang dikumbah udute mung terima nglindih. Uripe wong kaya cakra manggilingan. Man paman bibi-bibi mertua bina mertua mertua burung. Ya ana wong kulon sowan maring ulama wetan, piyayi ngapak sowan kali piyayi alus Demak. Mbah Hadi kiri kesumo disowani tiyang Banjarnegara, ngapak ora ngapak ora kepenak. Ya Allah sowan mriko. Assalamualaikum Mbah. Waalaikumsalam. Sopo kulo saking Banjarnegara. Piyayine rada kasar. Kulo saking Banjarnegara. Badhe napa nak? Kulo niki badhe nyuwun wirid Mbah, nyuwun amalan ijazah. Ben ngopo? Ben kulo usahane lancar, rejekine kulo kathah, hasilnya kathah. Lho sampean usaha to? Nggih, kulo niki usaha. Usahane apa? Kulo usahane maling. Kulo niki usahane begal. Kulo niki usahane nyolong. Kulo niki usahane begal. Karepmu piye nak? Kulo niki nyuwun ijazah ben kulo dadi maling sing profesional. Tukang begal sing temenanan. Maling sing diwedeni dadi juragan sing temenanan, juragan garong. Juragan kok juragan garong. Kulo nyuwun wirid Mbah. Kalau versi kulon jenengan ono maling ono tukang begal jaluk amalan ben malinge lancar usahane le nyolong kepenak, jelas kulon jenengan marah-marah. Mana bali urusan ngene-ngene, maling urusan dolan ngene-ngene, sipate kulon jenengan. Tapi seorang ulama menerapkan al ulama yang duruna ilal ummah bi aini rahmah. Seorang ulama adalah orang yang berilmu kemudian memandang siapa saja umat Kanjeng Nabi bi aini rahmah, dengan penuh tatapan penglihatan kasih sayang. Walaupun begal dia tetap umat Kanjeng Nabi. Sing lagi rindu dengan pangerane cuma langgah sing nuduhaken dalane. Ibu nggih? Dia rindu dengan Tuhannya cuma ndak ada yang sing bimbing mereka. Dia rindu dengan pangerane. Dia bingung dalane itu kendi. Kalau Mbah Hati nolak ora dadi. Tapi apa yang terjadi? Mbah Hati dengan lapang hati, lapang dada, ya wis, kowe kepengin dadi maling sing profesional? Nggih, Mbah. Dadi tukang begal sing top-topan? Nggih. Melu aku. Nggih, Mbah, siap. Ditambah dengan nikmat dengan senang hati. Ayo, siki maring buri masjid, ceritane iki masjide nang buri masjid ana blumbang gede. Ana blumbang gede, ana rawa gede, ana lowangan gede, biasa nggo banyu wudu, biasa nggo mundut banyu, wong anu gede banget. Rawa gede, blumbang gede gawean. Pripun Mbah? Kowe bisa wudu apa urung? Dereng. Ah, merga nek urung bisa wudu, kowe adus, nyemplung, jiblon, silem. Nggih. Sirahe lebokna blung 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 blung. Nah, wudu mlebu maring jero. Balong maring jero, rawa maring jero, blumbang banyune bening, masyaallah adus nang kono jegur. Sampun Mbah, wis sampun, mentas mentas katrokan ana apa kelambinan apa. Yuk siki salat. Tapi kalau dereng seket salat Mbah, sesuai tuntunane Kanjeng Nabi, solu kama raaitumuni usolli, sholatlah kamu, sholatlah kalian seperti kalian melihat aku sholat.
ya kowe weruh apa sing aku lakoni tirunen nggih. Nek aku ruku kowe ndingkluk, aku sujud kowe nglabruk. Ditiru pe tiru nggih sesuai kados Kanjeng Nabi sallu kamaro aitumuni usolli, salatlah kalian seperti kalian melihat aku salat. Tiru-tirunan. Nggih. Ya wis, ngamalkan sunah Kanjeng Nabi, pangandikane Kanjeng Nabi ngoten. Bae ruku melu ndingkluk, bae sujud melu labruk. Ngotong-ngotong iki. Wis rampung salat hajat rong rekangat rampung, Mbah Hadi ngendika, "Sat. Ke belakang sih berhadapan empat mata. Nak, ki ana ilmu jare kowe kepengin dadi tukang begal sing top-topan, dadi maling sing kondang, dadi juragan garong. Nggih, Mbah, pripun carane, Mbah? Nek kowe mantep lakoni ora usah dilakoni. Kula mantep. Wong kula dua tukang Banjarnegara mung kepengin nyantri dateng jenengan kepriwe carane dadi maling sing hebat. Oh iya. Kowe nek mantep lakoni. Nggih, pripun, Mbah? Kowe jagongo nang saka masjid, kain jero saka masjid, ana patang saka guru, manggono nang kidul wetan. Kidul wetan. Kowe jagongo nang kono, ana wiridan sing kudu diwaca. Nopo Mbah? Allah, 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 Allah. Sanggup? Sanggup. Pinten jam? Rasa suwe-suwe diwaca Allah Allah jagong ora kena menyat kecuali batal wudu. Mangan ya mangan, salat ya salat, rambung mangan rambung salat, kowe wudu kemudian utawa batal wudu, kowe wudu apa nguyuh ngising dan sebagainya ngentut, kowe wudu jagong maring tempat kono wirid sing diwaca Allah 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 rasa suwe-suwe cukup 40 dina. Sanggup apa ora sanggup ora melu-melu. Kula sanggup. Ya dadi mentale mental pejuang, mentale mental jos. Mantepe sing ditiru, aja malinge sing ditiru. Mantepe sing ditiru. Siap. Ora wedi kula, Mbah. 40 dina insyaallah siap kula. Ya, sip. Jagong 40 dina ora kena menyat kecuali batal wudu. Utawane sembahyang nalikane sembahyang melu jamangah, nalikane mangan ya mangan, rambung mangan kowe jagung maning, rambung sembahyang jagung maning, utawane kowe batal wudu ngising ngentut dan sebagainya kowe njot banyu wudu jagung maning selama 40 dina. Ledah lesan ngucap Allah, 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 bokonge digembleng panas kaya ngapa. 40 dina jag. Tapi kemantepane sing ditiru mantep siap. Wong kulo duwe tujuan kudu mantep. Japa serana tapak resik kelawan gentur. Wong nek duwe tujuan temenanan ora wedi alangan apa-apa. Resik kelawan gentur temenanan. 40 dina siap. Karena duwe kepenginan sing mantep gumathok siap. 40 dina mantep. Allah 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 Allah. Lidah ngucap Allah Allah 40 dina. Bokong digembleng jagung 40 dina. Kemudian awak nyekseni jagung 40 dina, atine kon nambah hidayah dari Allah lantaran Mbah Yahya tadi, kemudian mripat digembleng. Gemblenge apa? 40 dina nyekseni Mbah Yai sepuh kangelan tengah wengi esuk awan sore jujugi panganan gulo wentah tukang begal ngrumati tukang maling selama 40 hari. Mripate digembleng weruh sesawangan sing indah luar biasa ana Mbah Yai sepung alim waline Allah iku wae gelem ngrumati preman jujuki panganan padahal santrine kathah nang apa ora perintah tapi Mbah Yai karena itu adalah santrine karena itu adalah sing napa nderek karo Mbah Hadi maka Mbah Hadi dengan senang hati jujuki panganan selama 40 hari pagi siang malam dijujuki panganan mripat nyawang Mbah Yai gawani panganan bokong digembleng 40 dina atine kon nambah Allah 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 lesane ngucap Allah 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 man kasura zikruhu kasuro nurruhu wa man kasuro nurruhu kasuro sirruhu. Sapa wonge sing akeh zikire akeh cahaya saking Gusti Allah, sapa sing akeh cahaya dari Allah akeh rahasia-rahasia saking Gusti. Nggih napa nggih? Man kasuro zikruhu kasuro nurruhu wa man kasuro nurruhu kasuro sirruhu. Rahasia dari Gusti Allah termasuk hidayah. Hidayah adalah sirruhu, hidayah adalah rahasia-rahasia dari Gusti Allah. Para nabi, para rasul tidak bisa membuat hidayah.
sing gawe hidayah adalah Gusti Allah. Rasul, nabi, ulama hanya ngelantari tekane hidayah, tapi hidayah sirruhu rahasiane Gusti. Kanggo sapa kuwe hidayah? Wong sing gelem menjemput napa? Menjemput hidayah Gusti Allah. Allahumma rampung patang puluh dina Allah ngudunakan sirruhu rahasiane. Napa Bu? Rampung patang puluh dina. Yo nak, siki rampung oleh mutirakat jagong, jagong. Aduh lah. Lah, anu lemes sih ya patang puluh dina akhirnya kon medang dingin. Kowe di anu diombe Mas, nggih Mbah Yembia lengga karo medang bismillahirrahmanirrahim. Rampung alhamdulillah ngaten. Nak, kie lehmu tirakat wis mantep. Sampun Mbah. Lah kie kowe wis ditampa tirakate bisane mung usaha. Perkara ditampa orang nih urusane Gusti. Wis saiki kowe bali-bali yo, kowe arep bali-bali ya, arep maling-malinga, arep begal-begala, arep nyolong-nyolong. Tek tanggung selamat. Anak apa-apa nih kowe urusane mbae. Lho coba. Wong maling kok urusane mbae. Ana apa-apa nih urusane ditanggung selamat. Wis ditanggung ditantang kaya niku karo Mbah Hadi, jawabane nopo tiyang tadi, Mbah? Apa nak? Kula tak ngriki mawon. Lho kepriwe nak? Kowe aduh-aduh saka kulon kepengin nyantri karo kepengin golet wirid, kepengin dadi wong sing kuat anggone dadi maling tukang begal sing top-topan, barang wis kecekel tukang begal sing top-topan ora kuat. Pripun kowe nak? Mbah, kula niki ya Allah sepisan kula niki kepengin ngertos panjenengan pripun jebule luar biasa kersa nampa gula kersa ngulawenda gula ingatasen jenengan niku tiang sami ngendika waline Allah panjenengan niku ulama besar keramat waline Allah tapi jenengan kersa ngulawenda preman bajingan tangi korena kados gula. Kita tidak membayangkan nek Mbah Hadi sejak awal kowe sangene-ngene maling sangene-ngene ditolak, maka tidak ada cerita seperti itu. Tapi barokahe ulama yang luar biasa, seorang preman kepengin dadi preman sing top-topan, kepengin duwe ilmu sing jos luar biasa perkara permalingan, gentol dan sebagainya, tapi apa yang terjadi? Begitu ndere karo Mbah Hadi diparingi sawangan yang luar biasa. Nopo wajah nyakseni mripat deleng ana patang bulu dina Mbah Yai sepung gawani panganan ingatase wong alim kaya Mbah Hadi, wong hebat kaya Mbah Hadi, keramat kaya Mbah Hadi, kerso nggulo wentah ngopeni tukang begal, ngopeni maling, didodok atine maling tersebut karo Gusti Allah. Wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis sudur. Allah ngersakna atine tukang begal, Mbah Hadi mung idep lantaran saja. Sing maring hidayah tetap adalah haknya Gusti Allah. Sing maring hidayah adalah Gusti Allah. Mbah Hadi sipate mung lantaran ngelantari ben Gusti Allah ngudunaken hidayah kersane Allah. Tukang begal walaupun dijamin begalane, begalane dijamin dadi begal sing top-topan, tapi mau ngelanjutnya begalane, mau ngelanjutnya dadi maling sing kaya niku, tapi kepengin nyantri teng Mbah Hadi, diwulang Quran, diwulang kitab, diwulang ini itu, rampung mondok, rampung nyantri, Mbah Hadi ngendika, wis nak, kaya-kaya wis cukup ngilmumu, walau kolilan ora ketang setitik, ora ketang sedikit, kowe tularna maring desamu, maring kanca-kancamu ning desamu, maring bocah cilik-cilik nang desamu. Akhire dari seorang maling sing kepengin duwe niat dadi maling top-topan, malah Allah merubah luar biasa kersane Allah, malah dadi mursyid thariqah. Luar bi kersane Gusti, tapi tetap lantaran para ulam, lantaran para kiya. Laula murabbi lama arafna rabbi laulal ulama lama arafnal anbiya. Barokah kita nderek Nahdlatul Ulama, Jamiah Nahdlatul Ulama luar biasa. Bendera sudah berkibar NU Nahdlatul Ulama, Jamiah Nahdlatul Ulama bintangnya besanga. Nyung tahu ditakoni, Mas Ulin, kenapa NU bintangnya sanga? Nek bintang 7 masuk angin. Bintangnya bintang song. Tahun 26 lahire ijo-ijo genderane
gambar jagat simbole bintang songo lambange tahun 6 likur lahiren bintang coi co genderane gambar jagat simbole bintang songo lambange sholatullah salamullah ala ta'ala rasulillah sholatullah salamullah ala yasin sholatullah salamullah ala yasin mustasyar penasehat NU Suriah ulama NU Tanfidhiyah pelaksana NU Muslimat ibu-ibu NU Tanfidhiyah pelaksana Muslimat ibu-ibu Kepe Ansor Pemuda NU Fatayat Pemudi NU Ibnu Putra Putra NU IPP NU Putri Putri Ibnu Putra Putra NU IPP NU Putri Putri Salatullah Salamullah Ala Salamullah ala yasin Naga usalli salate Atan pindu jumatane Naga kunut subuhane Salawatan senengane Naga kunut subuhane Tahlilan hadiahe Salatullah salamullah ala rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin monggo sing nyetak diantaranya adalah bahwa Habhasbullah wonten Hadratu Syekh Hasyim Asy. Mbah Hasyim Asy'ari niku gelare ora bain-bain. Ngungkuli doktor, ngungkuli profesor. Nek gelar sarjana S1 sekolah 8 semester rampung. Gelar magister sekolah 4 semester rampung. Gelar doktor mengko penemuan profesor S3 rampung. S1, S2, S3 luar biasa rampung. Tapi Mbah Hasyim Asy'ari ora mung sekedar S1, S2, S3 ngungkuli semua itu. Gelar beliau adalah Hadratu Syekh. Mas Ulin, nggih. Kula kepengin gelar singkat Mbah Hasyim Asy'ari napa sih? Hadratu Syekh. Semua gelar dapat kita capai tapi tetap ada syarat dan ketentuan. Gelar Al-Faqih minimal apal 2000 hadis sahih. Gelar Al-Alim minimal apal 1/4 Quran. Gelar Al-Alamah apal 30 juz Quran. Ibune malah apal 40 juz. Juz apel, juz apa ya? Iya, juz apel, juz ini masyaallah. Ya, melon luar biasa. Al-Alamah 30 juz apal. 114 surat 30 juz 6606 ayat. Kaya Mbah Arwani kudus damel syair apa bae sih isine Quran ayat Quran kabeh 6000
punjul nematu sawit krungu sing sewu nerangake perintah seke wajib fardu lan sunah sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita tengengkan peni sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen kurang pira 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyalene ayat sing disaline tinutur tamat 6,606 ayat Quran kabeh 6,000 punjul 600 krungu sing sewu nerangake perintah sekehe wajib fardu lan sunah sing sewu nerangake larangan sing sewu nerangake janjian sewu pengancam ingkang medeni sewu cerita dongeng kang peni mangewu sing sewu nerangake tulada supaya ngerti tur manjing dada 6,000 kang 500 anerangaken halal lan haram dijaga temen 100 ing tahlil tasbih anutur supaya pada gentur tinutur ingkang sewidak nyalini ayat sing disalini tinutur taman kodaan sohali abi warabat bi husniha ummi wa syadani ustad wal mu'allimi ummi wa rasyadani ustad wal mu'allimi 6,606 ayat tekur gelar apa al-alamah gelar asy-syekh syaratnya apal dua kitab rujukan hadis sahih Bukhari Muslim tapi nek gelar hadratus syekh orang mung sekedar gelar al-faqih orang mung sekedar al-alim al-lamah asy-syekh tapi gelar hadratus syekh syaratnya adalah apal di luar kepala ngelotok perkara kutubus sita yaitu 6 rujukan induk hadis ngopo mawon sahih Bukhari Muslim Sunan Tirmidzi Sunan Abu Dawud Sunan Nasa'i Sunan Ibnu Mad apa mawon apa mawon siji sahih Bukhari Muslim Sunan Tirmidzi Sunan Abu Dawud Sunan Nasa'i Sunan Ibnu Majah luar bi Bahasyim Asy'ari bisane ngeten Bu mulane nang Cilongok terutama Karang Nangka tidak lepas dari Japa Serana Tapa Rin niku wonten satria putraning raja naminipun Raden Bagus Harun Raden Bagus Harun niku putrane
adipati duwe keraton luar biasa. Tapi Raden Bagus Harun memilih metu sekang negara, metu sekang keraton, kepengine ada lang-lang jagat, lang-lang buana, kepengin tirakat nglairna anak-anak, umpamane anakku ana sing dadi umaro pemimpin, tapi sing asale dari golongan ulama, orang yang berilmu. Metu kang keraton. Nah, kowe tak ijini. Tapi ana syaraté. Metu kang keraton ninggalna bapak ibu nang keraton ana syaraté. Napa syaraté, Mbah? Syaraté Rama, napa? Syaraté nak ngarep keraton ana wit wringin. Wit wringin godhonge cilik-cilik. Tulung panahan godhong wringin nek tengahe bolong pinggire ora cecel ora soek, kowe kena metu sekang keraton. Tegese kowe wis mantep ngilmumu, ora wedi kaliren, ora wedi kencoten, ora wedi dipangan macan. Nggih. Nggih Rama. Gendeng Raden Bagus Harun gendur tirakate gawa panah wit wringin nang ngarep alun-alun dipanah mak jret kenang godhonge, godhonge bolong. Barang ditiliki godhong sawit bolong kabeh. Saking seneng tirakat. Wis ngene metu kang negara utek paring izin mergane wis kayung ilmuun mantep. Nggih, metu kang keraton. Mandek nang daerah Pagutan Madiun, tirakat nang sanding sumur selama 7 tahun tirakat. Tanggal 27 Ramadan tahun ke-7 tirakat, sumure singgo tirakat niku muncrat banyu dhuwure 7 meter. Jere Bagus Harun, oh muga-muga aku li ganjaran sewu wulan mergani ganjaran Lailatul. Lailatul mulane desane singgo tirakat bekas nggo mengenang sejarah itu diarani desa sewu wulan, kampunge kampung sewu wulan, desane desa sewu wulan, mejide mejid sewu wulan, sumure sumur sewu wulan. Lailatul Qadar. Akhirnya apa cita-cita negeriin Gusti Allah, kula kepengin dua anak keturunan gula tapi sing dadi ulama, umpamane anak sing dadi umaro pemimpin, pemimpin sing dadi ulama, Allah ngijabahi. Raden Bagus Harun menikah punya anak-anak wadon namanya Nyi Ageng Alap-Alap, melaku senduring wubungan, melaku senduring wit korap jere-jere, melaku melayu senduring wubungan. Nyageng Alap-Alap, Nyageng Alap-Alap langka sing wani bojok, mergane tegas kaya ngono, dibojoklah oleh Raden Santri. Pernikahan itu punya putra namanya Mbah Makhdum, punya putra namanya Mbah Maklum, punya putra namanya Mbah Tafsir Anom, punya putra namanya Mbah Qolyubi, punya putra namanya Mbah Ilyas. Mbah Ilyas punya anak perempuan namanya Bunyai Nafiqah, dinikah oleh Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, punya putra namanya Gus Wahid Hasyim, menikah dengan Nyai Shalihah binti Bizri Zamzuri, punya putra namanya Gus Dur Yai Haji Abdurrahman Wahid, kelakon seorang ulama besar waline Allah sing rong taun dadi umaro, dadi presiden tahun 99 sampai 2001 mudune Pak Habibie genti Mbah Gus Dur rong taun, tapi kelakon dadi umaro, umaro sing asale dari golongan ulam, ulam mulane wong prihatin Bu, orang ana rugine. Ibunya aja langsung ngendika, Mas Ulin, nggih, jare nek nyong ngaji karo Mbah Yai, jare wong kepengin aja nganti melarat kon ma, kon sembahyang duha minimal patang rekangat. Iya, Bu. Dene nyong sembahyang duha ya ora suki-suki. Wis pirang tahun sembahyang duha ya nembe rong dina. Wong tirakat aja kerepe kaya mangan lombok. Tur sing arane tirakat priyatin Bu, ora kudu dhewek nandur dhewek panen, ora kudu. Nggih Bu nggih. Ora kudu sing jenenge wong tanduran kan warna-warna. Tanduran rong wulan panen ana, tanduran telung wulan panen kaya pari kae ana. Lho, tanduran sing puluhan tahun nembe panen wit jati, angsana keling 50 tahun 100 tahun nembe panen ana. Tergantung wite kepriwe nggo jangka ke depan sing larang regane dan jebah genyang wong tirakat, tapi apapun bentuknya tirakat ora nana rugine, walaupun jenengan tirakat ora tiba awak hasile, insyaallah tiba anak.
ora tiba maring anak, tiba maring putu, ora tiba putu, tiba maring buyut, ora tiba buyut, tiba canggah, tiba waring, udek-udek gantung siwur, tarangan budul getepuk bosok. Artinya apa? Wong tira kata jaka ya kaya mangan sambel, mangan langsung bad, mangan langsung bad aja nembe apa nih? Tuha rong dina karepe kepengin soki. Ayolah ora nana nang alam dunya melarat ndak ada. Kaifa akhafu minal faqri wa anna 'abdul ghani? Bagaimana saya takut miskin sedangkan saya adalah hamba dari Allah sing maha sugih? Sapa Gusti Allah? Kita punya Allah ya Latif yang maha lembut diwaca ya Latif ya Latif. Tuntunane Kanjeng Nabi kepengin gampang rezekine kersane Allah, Kanjeng Nabi maringi piwulang diwaca Asmaul Husna. Wong niku dijabat dongane gara-gara apa sih? Gara-gara nyebut Asmaul Hus, nyebut asmane Gusti, Gusti Allah seneng dirayu. Mulane disebut asmane Gusti Allah sing maha suke, maha lembut ya Latif. Nggih, nggih. Nggih, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim. Nggih, nggih. Kan wis padha apal asma sing 90, sanga ya Romanu, ya Rohim, ya Maliku, ya Kudus, ya Salamu, ya Mukmin, ya Muhaimin, ya Aziz. Ya Jabbar Mutakabbir, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qaharu, ya Wahab, ya Razzaqu, ya Fattah, ya Alimu, ya Basitu, ya Rafi'u, ya diwaca mung-mung niku dijabat dongane gara-gara seneng ngerayu Gusti Allah. Lah carane ngerayu kepripun? Diwaca Asmaul Husna ya Latif ya Latif. Cara Kanjeng Nabi ngrogol nang rezekine Allah nang langit, duduk rezeki nang bumi, Allah maringi pirsa lantaran Kanjeng Nabi diwaca Allah seneng dirayu. Lah carane ngerayu? Diwaca Asmaul Husna. Kuwi nggo ngurek-ngurek rahmate Gusti ben ambrol nang Karang Tengah ben ambrol nang Cilongok. Allahumma ya Latif ping 129 nekakna rezeki. Nggih, nggih. Ana pertanyaan mantan angel, tapi ya ana jawabane angel, angel lah ya ana jawab. Mas Ulin, nggih. Nyong wis ngode ngene ngene. Alhamdulillah ana rezeki, tapi nyong ngertak kon Mas. Nggih. Nyong kepengin sing rezeki ngandang dewek maring omah. Angel banget pertanyaannya. Kaya gue Mas, nggih. Allah maringi donga Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kepriwe carane apik nang dunyane, kepriwe carane apik nang akhirate. Pertanyaanku angel temen. Mergane wis kawaregen ngode. Kawaregen keringetan panas. Lho, nyong wis berjuang Mas, tapi nyong kepengin nyong nang ene rezeki, rezeki kuwe diuber-uber malam layu dineng nang malah teka dhewek. Kan rezeki rahasiane Gusti. Niki amalan mawon dilakoni monggo mboten nggih mboten ndak masalah. Wong jenenge amalan nggo ngurek-ngurek rezekine Gusti Allah. Sing penting wis ndonga, wis ana usahane dagang apa macul kaya Pak Rositin gawe tempat wisata luar biasa, itu kan usaha. Ana tirakate. Lah tirakate tek paringi pirsa. Jenengan kok takon kepengin carane rezeki ngandang maring omah. Rezeki ngandang maring lho, niki pertanyaan abot. Jenengan arep mangkat ngodhek sing diwaca Fatihah. Bali mlebu omah sing diwaca Kulhu. Ya nggih. Arep mangkat bismillah ya Allah, kula niki tak niate mangkat kerja ngodhek, mugi-mugi panjenengan maringi ngrogolaken rezeki panjenengan sing nang bumi nang langit, kemudian buka rezeki sing nang bumi. Bledak ke bumi ne metu rezekine. Rezeki nang langit kon pada ambrol. Jenengan mangkat kerja, dinikmati pekerjaane, dinikmati apa usahane, balik ngomah wis mlebu ngomah sing diwaca kulhu. Allahumma niki kan ben japa serana tapa. Japa ini kena nyun rezeki karo Allah. Ya Allah, kula nyular rezeki ini panjenengan. Usahane ana gerakane, ana usahane dagang, dadi apa ayolah sing semangat dadi bakul bakso, dadi bakul apa terserah kita. Monggo, yang penting halal orang rusak tandurane wong liya. Ora mangani tandurane wong liya, sing penting kita wis apik nyaman damai. Ora gawe rugi wong liya, kemudian diimbangi karo tapa. Tapane nopo? Arep mangkat kerja maca Fatihah, bali kerja gedulmu masing diwaca kulhu Allahumma. Itu bagian dari japa serana tapa. Insyaallah barokah selawat dumateng Kanjeng Nabi masyarakat Cilongok terutama Karang Tengah, Karang Nangka.
khususipun insyaallah Allah maringi dijamin mulia dunia akhirate, dijamin selamat dunia akhirate, dijamin bahagia dunia akhirate. Allahumma alamate anak soleh sing patang perkara lume berlare-lare Ibnu PBNU, lare-lare santri-santriwati wonten ing Cilongok terutama teng Karang Tengah sing luar biasa mulia na wong tua. Allahumma nadane kaping telu asing bocah cilik-cilik koko marang setelur gawe becik kaping telu ing bocah koko marang setelur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang awuh kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab alamate anak soleku papat badane mumin kali kapindo mulia agen kaping telu asih ing bocah cilik-cilik koko marang setelur kegawe becik kaping telu ing bocah koko marang batang amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang awuh kaping batang amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab iku saking ulama awet betutur alamati koca kang dadi jujur iku saking awet betutur alamati koca jujur muka-muka kita bisa dunia akhirat ranemu pi moga-moga kita bisa ngelampai dunia akhirat ranemu pi ya Rasulullah salamun alaikum Rino wengine tanpa pitungan
badan raso ing badan kabeh jeroan mujizat rasul mujizat rasul dadi pedoman minangka dalan minangka dalan manjinge iman kelawan kanca aja tak sia iku sunnahe rasul kang mulia nabi Muhammad panutan kita yo ya rasul Husain Ilyas Mojokerto Bumi Majapahit niku maring ijazah ketika kulon jenengan malam hari kan turu orang ngerti nek lagi turu kepriwe apa nangkono dicabut nyawane karo Gusti Allah ben mendapatkan barokai malam hari ketika kulon jenengan ngarepe sandekala wong mangkat masjid maring Nurul Islam jenengan nangarep masjid ngadep kiblat fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram bawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram ngedep kiblat wong ana Ka'bah dikatakan Quran inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Baqqata mubaraka wa hudalil alamin jenengan men oleh kebagusan malam hari pikan tuk barokah kebagusan malam hari jenengan ngarepi sande kala apa ngarepi maghrib apa ngarepi ngisa apa bareng isa jenengan metu ngomah ngedep kiblat metu ngomah tapi aja kepayonan langsung sing mayungi langit ora kena keling-kelingan wit ora keling-kelingan teradag ora kena keling-kelingan gendeng lan sebagainya langsung sing plong-plongan sing ayomi langit sing pap maksude sing ayomi adalah Gusti Allah lantaran langes sing mayungi apa-apa karo mandep kiblat sing diwaca bismillahirrahmanirrahim Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar apal bu rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar baleni ya. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azabannar Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azabannar Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azabannar walhamdulillahirabbil الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين kepada pembawa acara wonten nggih protokoler
Oh niko Mbak memberikan waktunya Mbah yang mimpin tunggu acara pungkasan pinta barukan kali Mbah wonten ing Cilongo wonten Karang Tengah Karang Nangga Masjid Nurul Islam katuran pembawa acara protokoler Mister Seremonial Mbah MC wekdal panggenan kula aturaken ingkang parang mimpin tunggu kula pasrahkan kali Mbah MC sumangga katur lepat kula pangapunten nggih Bu nggih Gipak nge, matur nuwun sangat semangat sukses selamat masyarakat Karang Tengah Cilongo umumipun Allahumma kita ndonga sekedap nggih Bu nggih sekedap kita ndonga pungkasan acara ajar para berkah nek ora ana donga penut tuh Allahumma sholli ala Muhammad sumuhun katur lepat kula pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وظهرنا ومولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعل للمتقين إماما ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين اللهم إنا أسألك سلامة في دينا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا اللهم هب علينا في سكرات الموتنا ونجاة من النار والعوان الحساب اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأبال والأفات وتقضي لنا بها جميع الهجات وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها من على الدرجات وتبالغنا بها صلاة غيات من جميع بها دواب الممات إنك على كل شيء قدير اللهم اتقهم فإنهم لا يعلمون اللهم اتقهم فإنهم لا يعلمون التحيات المباركة الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد وعلى سيدنا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعليه وبركاته وبركاته وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد الله الموفق إلى أقوام الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته